ning sesuk tuku beras ora tak anggap penting anak bojo waras namune nuturi kaya pasi tinggalke wae yen mendem nyantos Wes tak jaro tenan iki Mas. Matur suwun Pak. Ayo kita goyang Pak Suwardi. Makasih Suwardi. cukup kelelaku Mbak Ulan Injek Pak Suwasi pancen bener kandamu ayo Pak sini Pak amarga mendam rasa awakmu yen wis mari kanca-kanca dipamiti syukur kake mendeme Bu Suci, kalau